tenis ing bathukku. Déning Alfi Ajib Al-Anis. Dolanan karo kanca pancen nyenengke. Ing dusunku lagi usum bayi-bayinan. Dolanan iki migunakake kreweng ditumpuk banjur diglundhungi bal tenis utawa bal kasti supaya ambruk. Sing dolanan rong kelompok. Sak kelompok sing entuk jatah glundhungake bal kanggo ngembrukke tumpukan kreweng. Uga ngupaya kepiye carane nata meneh tumpukan kreweng kuwi tanpa kena embatan bal saka kelompok sijine. Ari, kowe ngetan, aku tak nyedaki krewenge ya. Kandhaku marang Ari, kanca sak kelompokku. Beres. Ari ngacungke jempol. Bayu lan Banar entuk tugas ngalangi kelompok liya supaya bal sing diembatke marang kelompokku bisa sisip lan mencelat adoh. Yen mangkono anggone nata kreweng bisa cepet rampung. Fajar awas. Bayu bengoki aku. Bal tenis warna ijo pupus diuncalke Tony marang aku kang lagi entuk separo anggone nata kreweng. Bejo aku bisa nyendani. Bal tenis kang liwati awakku bisa dicekel dening Budi kanca sak kelompoke Tony. Aku mlayu banter karo guyu nyekakak amarga kasil endo. Saking bantere anggonku mlayu sinambi guyu. Grubyuk. Aku kesandung oyot uwit kelengking. Bathukku natap lingiran tembok terase Mbah Ju. Anggonku tiba kaya mabur rasane. Aku nangis kekejer. Kanca-kanca padha nyedak. Aduh, piye iki? Loro banget, Jar. Pitakone Bayu. Aku ora sumaur. Aku menyat, mlaku mulih karo nangis turut dalan. Kanca-kanca padha bubar amarga ora wani ngeterke aku mundhak didukani ibuku. Panyawangku rada blawur. Sirahku uga rada mumet. Saben wong kang weruh padha nakoni aku, "Keneng apa?" Aku panggah nangis, ora gelem sumaur. Mlebu plataran omah, ibuku wis jumeneng ing teras. Ibu mendel ngenteni aku nyedak. "Ibu," aku ngekep ibuku. "Ayo mlebu, ditambani bathuke." Ibu gandeng aku mlebu omah. "Keneng apa kuwi? Gelut karo sapa?" Ujug-ujug bapak ngrambul nalika aku wis lungguh ing kursi pawon. Diwawancara nuwun dhisik. Tulung diparutke kencur, Pak. Ibuku nyuwun tulung marang bapak. Kanthi telaten ibuku ngresiki bathukku. Ora lali dileleti lenga zaitun supaya abuhe suda. Ora lali ibu motret kahanane bathukku. Sajake
bathukku dipilih si kencur supaya enggal kempes abuhe. Ibu ngendika, yen aku krasa mumet banget bakal digawa ning klinik. Ora let suwe angete kencur pating trecep. Dak rasake ing bathukku kang sisih tengen. Srenut saka fotone ibu mau katon bathukku jendol gedene sak bal tenis. Genah wae rasane ra karuan. Piye le? Rada kepenak apa durung? Pandangune ibuku. Sampun, Bu. Aku sumau lirik. Iki mau janjane kepiye larah-larahe? Kok bathukmu bisa mlenthung sak bal tenis? Pandangune ibu sareh nanging wis marake aku ditenan. Aku ngaturke kebeh kang dak lakoni. Aku wedi tenan yen nganti ibu duka. Begjaku sawise midhanget critaku, ibu unjal amgan. Coba kok eling-eling nalika kowe pamit dolan awan mau, ibu pesen apa? Menawi sampun adzan asar, kula kedah wangsul. Boten dolan ngantos surut. Aku ngampet nangis gelo amarga mbenjani piweline ibu. Terus ning kula malah nerasaken anggen kula dolan luku netes. Iki wis meh magrib. Kowe wis salat asar apa durung? Ibu ngelus pundakku. Aku gedek-gedek. Ya wis, salat dhisik. Anggonmu kudu tayamum ya kena. Salate karo teturon uga oleh. Ibu mesem. Sawise salat asar, ibu nyedaki aku. Pengalaman iki kena dinggo pang eling-eling ya le. Ngendikane simbah-simbah biyen yen wis manjing surup kuwi wancine candhik ala utawa ana kang ngarani sandyakala. Ing wanci kuwi bocah-bocah didhawuhi ning omah mundhak nemu bilahi yen isih dolan ing jaba. Pancen ya wektu kanggo reresik awak kanggo nyamektakake ibadah kayata ngaji lan sembahyang. Yen saiki ana bal tenis nemplok ing bathukmu, ateges kowe lagi dielingke dening Gusti Allah amarga durung paham karo welinge ibumu. Ibu ngelus-elus sirahku, aku ora bisa kumecap. Ibu dak kekep. Eluhku dleweran nelesi agemane ibu. Ing ati aku duwe krentek. Bakal dak eling-eling piweline ibu yen wanci asar manjing surup kudu enggal mulih. Aku ora kepengin kaya malin kondang kang duraka marang ibune. Kapetik saka antologi Cerkak Gugon Tuhon Undo Kabudayan DIY 2022.